Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama bocil-bocil. Wah, orang dewasa. Bocil-bocil. Ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai barungan telon merah. Mas Iqbal memakai barungan hitam. Dek Jihun Yu. Terus ada Mas Biril. Mas Biril memakai barungan Mas Riko memakai barungan Arhan memakai barungan apa? Oyen. Mas Aska memakai barungan apa? Ada Mas Abdul. Mas Abdul memakai barungan kepala macan. Dan Mas Rama buntut macan. Guyu we. Ya saiki Mas Abdul. Akhirnya dhisik. Ya Dul. Ayo Le. Mau yo duduk yo Mas Abdul. Yo Mas Aska dipakai. Itu ada bandeng burung. Bangsane para gandaro sewu. Sumingkira saka sak tengahing papan panggonan kene. Ngerti yo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumingkira saka sak tengahing alas gagah lagi. Ayo. Yo duduk yo Mas Aska. Yo saiki Ahan. Riko. Beril, Dek Jihun. Ayo. Amat panggilanipun yang tadi sumpah ya. Ampun mlebet wonten area pentas gerakan panggilanipun Minatos. Kersanipun Apa semontor? saged lumagange karya kanthi sae ugi kanthi leluasa monggo mekaten. Kang
Kiri. Monggo Kiri. ingkang HP Ini pun posisi bawah itu. monggo taket dumateng kadang kula Mbak Putri Ini lho main nek kene. Kene ya. Wijawati menika nggih wonten Wah, gedene wong. monggo saged datang panggung ingkang rumaos HP nipun Jawa. Di sebisa malih kejawi saking para paraga jararanting ampun lumebet wonten sak lebetipun pagir utawi nek Wah, do caplok-caplokan. pun winates. Yo duduk yo, duduk yo. Ayo Mas Iqbal karo Mas Yonip. Kono. Ya duduk ya, wes ya duduk ya. Ayo Jiwon. Oke guys, terima kasih sudah menonton. Oke guys, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa.